adalah Kakung Wari, monggo sakiwonipun, sakiripun Mbak Lulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sih tentrem rahayu. Mugi tansah kajiwa kasariro dumateng kula dalah panjenengan sedoyo. Mriginipun ingkang hamek ugati pepundhen kula panjenipun Bapak Bambang dalah Ibu Lulu. Lumeberipun dumateng para tamu undangan Kakung Sonti Miwah Waradin Sagung Dumadi. Tinarebuka jroning manah monggo sami sesaros raos muji syukur wonten ngarsa dalem Gusti ingkang Maha Wilasa. Gusti ingkang Maha Dat murbeng dat Allah Subhanahu wa taala ingkang Maha Welas lan Maha Asih. Ingkang sampun paring pinten-pinten barokah saha kanikmatan mliginipun dumateng kang hamba gugati panjenengan Mas Bambang dalah Mbak Lulu. Lumeberipun dumateng kita sami miwah waradin Sagung Dumadi. Wonten ing rikalenggahan menika pepundhen kula Bapak Bambang dalah Ibu Lulu. Rumagang karya minangka dermaning wreda. Margya kang putranipun ingkang ninggal mangsa kanak-kanak ngancik mangsa remaja. Ingkang kawujud kang putra sampun kakitanaken, sampun katedhakaken. Kanthi menika memuji mringkang Maha Kawasa ugi nyuwun donga pangestu handika sami. Mugi-mugi kang putra ingkang nindakaken mangsa remaja kaislamaken, kasunataken ing benjing sageta mikul dhuwur mendem juru tumating bapa dalah ibu lumeberipun dumateng para wedha sedaya. Ing pangajap mugi-mugi kang putra Nimas Bagus Marcel ing tembene sageta kasembadan punapa ingkang jinangka tansah kasembadan cita-citanipun. Mugi Gusti ingkang Maha Kawasa tansah ridhoi, tansah peparing dumateng Dole Marcel ing tembene dados putra ingkang soleh migunani tumraping bangsa agami negari lan minangka ing kala benjing minangka dados bayangkari ning negari. Ugi Bapak Bambang ngaturaken matur sembah duwun rawuh para tamu kakung sumawon putri ingkang sami lenggah pinarak nindakaken kembul bujono. Wondene Bapak Bambang sampun dangu anggenipun angrakit ubur rampen ananging dugi titi wanci saged paring pasugatan dumateng handika sami ana mung kados mekaten menika pramila wonten kirang langkungipun Bapak Bambang yuwun gunging sih samudra pangsami. Ugi kawula ing mriki minangka sesulih saking campur sari jaranan agung budaya ingkang dipun pangarsani dening Adi Mas Ciko Anang Yuviandi. Wondene kala mangke anggenipun caos panghiburan purwa madya ngatos ing wasana kirang resepaken dumateng handika sami menggaing pagelaran ing dalu punika. Pramila kula minangka sesulih nyadong gunging lumutring sih samudra pangsami. Wonten ing dalu punika saking agung budaya ingkang dipun pangarsani Nimas Ciko Anang Yuviandi. Wonten ingkang minangka sesepuh panjenipun Bapak Wari dalah Bapak Rigan
pun dini kemang ngerawit ingkang dipemandiganing dining Mas Parno CS pun dini sutradara Adi Mas Bagus Sutawar. Sepisan malih hambuk pilih kalau mangke paring panglipur Handiko Sami keluarga Mas Bambang saking Pangarso sekarang Agung Budoyo Mas Ciko Anang Yuhyandi Yun Pangapunten dumateng Handiko Sami wonten sabdanipun pandonga mugi-mugi wiwit menika ngantos salamiyo keluarga Mas Bambang tansah manggih wilujeng nirsa koro-koro rahayu wilujeng ngantos salamiyo wonten dinatur menika mekaten kesaget kula aturaken mbok bilih wonten kalepatanipun Purwo Madya ngantos wasana nyuwun gunging sih samudra pangasami asesanti memuji mring Gusti Yang Maha Kuwasa mugi mekaring budaya tansah anuhaken ketentraming bangsa kalawan negari asesanti jaya jaya wijayanti nirbaya nirwikara kalis ing sambe kala mugi rahayu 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 sumedya ingkang pinanggih nuwun assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nego sagunging pakrumatan nyuwun lepat sih samudra pangasami kanthi menika pamuji donga nyuwun mring Gusti ingkang Maha Kawasa katindakaken dening Eyang Wari telah Eyang Budur ing pangajap mugi-mugi lampahipun pagelaran jaranan agung budha ing dalu menika Purwo Madya wasana tansah manggiyo rahayu rahayu widodo kalis ing sambikala ingkang awujud dedonga ukti ngepuling kamenyan pinongko sarono media memuji dumateng Gusti ingkang anggelar jagat. Suasana katon sremeng-sremeng peteng anyarengi puji dongonipun Eyang Wari dalah Eyang Bejur marang Gusti Ingkang Maha Kawasa pinangka hamurwakani lampahing pagelaran seka agung budaya wondene kang medal saking sasana para mantu puji sasana pepanggungan ing sadaya awujud atraksi punapa kemawon ingkang ateges hangipur dumateng panjenengan sami pangepuling gondo arum kamenyan sesuluk dumudoling angkoso minangka sarana memuji pring Gusti ingkang anggelar jagat
ing pangajab tansah kasembadan punapa ingkang kajangka punapa ingkang dados pandonga saged kaijabahi pisan keluarga Mas Bambang tansah ayem tentrem rahayu rejeki kang lumintu lumeber marang kita kabeh. Droning wo parleman awujud kethek putih wanara putih lan wanara abang samiyo anyedhot gandha arum eta awujud genah memujiyo marang Gusti Ngamuh Kawasa paring dedonga marang keluarga ambang susul awujud maneka warna titah ing Gusti Kang Maha Kawasa awujud apa lek ngono iki pocong munyok enek budeng enek monyoke enek pocongnya enek barongane wis genep enek macane menika sarana pamujud yen to titahing Gusti ingkang anggelar jagat wujud maneka warna ananging yen rikala samono ana pangganggu gawe uga ora ana bebanine ganggu gawe mula awujud mat sinamadan antaraning makhluk alus makhluk awujud kabeh titahing Gusti Kang Maha Wilasa. Singo Arong Jemedul Soko Gua Laos Kang Kaundang Mbah Wari Ning Sabi Bari Lebungkung Bari Maneh ya. Mula saking makhluk awujud ing mangkono ora kena ganggu gawe marang anak Adam ning sabanjure kabeh padha titahing Gusti Kang Maha Wilasa. Sitok kau itan gono, lor gono, kau kulon gono. Neng, api ora ganggu gawe. Yo.
Wus kaparingan jajaran Gunung Bali monong papan gonmu iyo aku ora bakal kabu gawe aku wis diparingi bahwari limang ya puji donga peparingku muga-muga tansah kasembadan lancar kabeh ya. Dolan hati-hati papan panggonane sing sih kelor roti curang ora apa-apa papan curang bus pakuninan panggonanku iya macan tutul apa tangkah nyengguyung-guyung oh nggih beres aku nyengkurung ora bakal ganggu gawe iya yen to sira ganggu gawe tak lebur we yura ojo aku dipodo kalau siramu ditai gusti iyo kenapa we kenapa ojo ya ndeleng ae paring donga kok. Iya. Cetha lek ngono. Iya. Siji boko siji balik papan panggonane dhewe-dhewe ninggal donga-donga kang becik donga-donga kang apik memuji mringkang kawasa tansah kabeh ingkang sami hanyeng kunjung Rembaka rahayu wirujeng ora ana nir sawiji apa iya kana yen mangkono ninggal bali papan panggonmu dhewe-dhewe nggih nggih nyuwun pamit ing pasilan ndoro iya iya muga-muga tansah kasembadan goning pas Bambang kula wentah putrane iya Bali yo Bali Bali rahayu selamat. Mbah Wari kabul sing diceluk iki mang kethek putih teko kethek abang teko ketek lorek ning kuwi sore kae. Keton. Oh ketek loreke ngombe. Barongane ya teko, singa barong macane teko. Teko. Ning kabeh tekone kene paring donga pestu. Mula ora kena kanggo gawe najan to panggambarane makhluk alus sing ora katon ning ana. Najan to kita ora weruh, mula awak dhewe ora kena kanggo gawe makhluk alus, sing alus bakal ora bakal ganggu gawe marang kita kabeh. Kabeh rahayu wilujeng selamat nirsakotkoro puji dungone Pak Bambang gone kula wentahe selamat ayem tentrem salamiyo amin. Iki tansah nenggo medalipun turangga seta saking